Maning Sanggar Pamuja. Kakian untuk di bawah nuwah sama matengah ciponco indriyo mandek ucuk ikrono. Kakti orukkan dari ngerosok, sekarang ngerosok, sak gondok, sak rosok. Rosok, rasa ini ngerosok, kang sejati. Sejati ini ngerosok, manunggal ini kan nyawik di inter. Bayangkara original. Wilahin sekarang bawa nolak mungkin gantang di telah sabi kali seher ing sampi kolo jenak bila ing bilahi jenak ing bangun wayang baro original. Sepi pamere tepi ajeri suki tanpa pondo tiktoyo tanpa aji lorok sirup sidap permanem batan ono sabawan ningwalang kakarisi tepi ajeri orang-orang datan umpah sabirano datan umpah langka kak tinggal risang popo kak sadak kak salgu tunggal plak patingan dek nutupi babahan uwasong matengah ciponco indriyo mandek ucuk ingkrono suki jeneng kak tiarum gandaning roso sekaring roso sakgondo sak roso tanpa susah rasa rasa ning rasa kang sejati sejati ning rasa manunggal intikan nyawiji ingkar suki jeneng katikal kuku sing dupa kang kepulon kang gandhe nyawang hambar hambar sumunduling antariksa salindra bawono terima aku kadening para dewa dewi para hapsara hapsari para widodara lan widodari suki tanpa kakang rawuh sumring gara-gara gara-gara neni sakopo kang pamito kanugraning gusti kang gawe pepasing putra amri kali sing para kadang putra ayu ayu rahayu kalis lir ing sami kala tanpa susah Mayangkara original Mayangkara original temanten suki jeneng langgeng tanpa susah tanpa seneng anteman
Thank you.
Sang Eyang Bayangkara ing dinten Minggu menika mlentek ing surya kaping 13 sasi Juni Warsa 2024 kita lagu Agung Bayangkara original ngatur panglipur ing dusun Kunjel menika kita ada atur panglipur ing warga masyarakat nyuwun pangestunipun Eyang Bayangkara. Bayangkara original. Bayangkara kula sasulih saking putu-putu panjenengan Eyang. Kula suwun panjenengan rawuh, kula suwun panjenengan hadir dugi ing papan pagaran agung, dugi ing papan pagaran jam. Kula suwun kula sasulih saking putu-putu panjenengan Eyang Bayangkara. Bapak Estoni. Bapak Estoni. Lihat ingsun ngadeg ing tengah jagat, dudu jagat dimaning jagat turun ing urip aji kusi menyang mute. Apa kuasane sira ingsun kokok lebokne jabang bayining para manungsa sinto edan ora edan sinto gendeng ora gendeng aja mari-mari yen nek durung ingsun teko sing nambane. Son pateng aji musi jarak goyang tak goyang ing tengah latar tak sabetan imang ngeneng ebang umat-umat pulau ing benak tak sabet bang gunung cukup sito ikan ora ikan sito penang ora gendek ojo mari-mari letek lo ikan tenang sing abani. Thank you.
Eta Pangestoni. Paripurna anggenipun risang bapa suguh asa sabji risang bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran agung ingkang resta pecet Kyai Samandiman minangka piyantenipun risang bapa sak pucang aren gedhene bapa sang dipecet ketangi bumi sikar prapat gunung cukruk segara bakal asem yen ton sinapetake menungsa bakal lebur tanpa dadi yen cinandra saking mandra kadya wedah kawah candra badimuka waraka bayangkara original rap sirep sidom permanem larap sirep sidom permanem datan ana sabawaning walang kang alisik ronronan datan obah samirana datan lumampah kang katingal risang bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran aku andian utawi baban usah marang kaji panca indriya regreg jumegrek risang bapa yen cinandra saking mandrawa kadya tuku sinuwarta waraka bayangkara original helang Surodirajaya dening Ratna Burdining Pangastuti. Sapa kang tumindak temen ing kono wahyuning bakal tinemu sapa kang tumindak ala ing kono wahyuning bakal sirna. Kuna lan tampa kala dening sabar lan narima sak bejo, bejone wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Risang bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran agung. Kang gedruk lemah kaping tiga pratandha risang bapa hanya nyuwun pangestunipun sang ibu Pertiwi kang amandeng awang-awang kang meminta pangestunipun sang bapa angkasa amprih kalisa ing prakatan putra Hayu Rahayu Kalis lir ing sambikala waraka Bayangkara
muni kotori sang popo mun di musti kaning pecut kiai saman dimak ganti anu tobi babahan nawa sanga matekaji panca indriya mandeng pucuk ing krono ganti arep gandaning rasa sekaring rasa sak gondo sak rasa rasa rasaning rasa kang sejati sejati ing rasa manunggal ing tekad yawiji ing karep risang bapa ama minta kanugrahanipun marang Gusti kang gawe pamestine kontrak amprih kaliso ing para kadang putra kang samiya ngaluri budaya waraga Mayangkara original ayang niki para kadang sutresna budhe kakung salah putri kang tansah satuhudahan kinurmatan menika kala wau akhiripun risang bapa suguh asesaji ing ngarsanipun panjenengan sami mugi-mugi kalisok ing sami kala tinebina ing bilahi celakna ing panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi marasani Gusti Kang Maha Kuwasa sampun paring kanugrahan dumateng kita sami. Kaliyan warga agung Mayangkara original bilih wagyuban kita semakin dipun pandhegani dening pamudhan kita inggih punika Bapa Saleh Pangkumaja manembok wonten ing Kota Kediri. Kita sarumpungan dan omong sakit katurakan puji syukur kersani Gusti Maha Agung sehingga ing wedal siang punika saged pinanggih kawontenan Rahayu Widodo kawula wonten ing mriki wonten kata lumen katurakan agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang sayantos kagem adicara inggih punika ulang tahun ingkang kaping gangsal warga RT 1 RW 6 yang kelima. Ibu kepala desa ugi jaranan perangkat desa Sabro ugi musbi ka kecamatan Mojoroto matur nembah nuwun. Mayangkara original. Wancinipun kita hatur pasugatan ingkang angka sewisan. Mijilipun ke bangsa kembar Mayangkara original ayo ayo
cilik saking sasana busana lumara wonten ing papan panggeran Jawilah kula Candraning Prakata Putra. Dipun pandhegani pemuden kita inggih menika Bapa Sulemang Kumraja. Mati po wonten ing Kutha Kediri. Hey,
Raga Mayangkara original. Yo. Mayangkara original. Mijil saking kasana busana lumawa wonten ing papan pagerja. Lah menika cadaraning permatang putra. Katingal gagah prakasa sumber jaja. Ora pedas papak kaluring mandi sisane gurindo. Simpang
Saking bantaran negeri kang ingkang palakoswa abyara busanane ira lir surya wadalira saka ing jalan iki rasa madangi cakat tok mung aning sak pucak-pucuk ing wukir berbabang sumirat kena prasara ting surya nabek meka lan gunung gunung para tamtama lumaksana pak kita kita ing Paris Oh,
Kabupaten Bantarangin ingkang hadi dhe trangga 140 papan cacahipun ingkang badhe nglamar regu sumaning ayu Dewi Sapa Langit saking Kabupaten Bantarangin tumuju wonten ing Kraton Kadhi sore-sore
Boten kata lompen agem panjenenganipun jajaran tim keamanan ugi para panitia saking RT 1 RW 6 Bujel. Ugi kang kula hormati sesepuh widi sepuh tokoh adat tokoh agama nyuwun pangestunipun dumateng panjenengan sami sesarengan kalian wayang orang original. Ugi kula hormati Bapak utawi Ibu Kepala Desa sesarengan kalian wayang orang original. Bagi jajaran perangkat desa matur nambah nuwun. Para bakul kaya YouTuber. Oke warga. Engkang sampun kedhangaken. Ugi sampun hadir sami. Orang kadang-kadang payang merong original matur nambah nuwun. Thank you.
Pangestunipun. Iya. Bayangku. Kula suwun panjenengan rawuh. Kula suwun panjenengan hadir. Ing siang punika kita atur bang libur ing Wonosari punika atur bang libur ingkang adi cara ulang tahun ingkang kaping gangsal RT setunggal RW 6. Mugi-mugi warga masyarakat mriki dipun paringi kegangsaran anggenipun pados pangan pados sandang ugi nyuwun pangayoman dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Eyang Mayangkara. Eyang Mayangkara. Ayo. Thank you.
tiba sinugarto mereka terata pangerti ning ilmu luhur. Kang tumrap ing tanah Jawa agama agami haji Oh,
Thank you.
Margo kan
bacot tresno orang ira saiki mecidro kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora kira jebul mula wis wae ke apa salah awakku iki kowe nganti dikomplit jati janji apa mergo kahanan uripku iki melarat kondo siji karo uripmu aku nelongso mergo kabacot tresno ora kira saiki citra ge apa salah awakku iki kowe nganti lejo menjami janji kahanan uripku iki melarat bondo siji karo uripmu aku nelongso mergo kabacot tresno ora kira saiki citra aku nelongso mergo kabacot tresno ora kira saiki citra Ha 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 ha
nagara original.